Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Papa Rudi Wis kelingan goreng. karo papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iyo. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune Sehat. sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasik kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, ku lek munggah ya. Ya mesti munggah tok kok ya, sekolahe pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan Kok diajak ngomong batin. adabnya ke situ sih, kok nggak nyawang aku sih? Ini papa pakai semu. Karena papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Kamu biasanya harus tahu. hadap ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep apa mesti madhep dhewe. No. Oh iya Ding, oh, penak ya omongan ngene malah penak ya. Lah, Wah, iya. jamu mas aku. Lah aku ning kono ngedep ae kok ya. Piye seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah Tindak sehat. rene jam pira budale kok omah? Saya tadi kesini Heeh. jam Wah, kowe iki nyelot gedhi kukumu kok soklat-soklat ngono. merah ini merah. Oh bukan iya coklat. mataku sing rada anu ki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh jam 9. Naik Ya. apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Ya. Naik naik kok ya. Naik iki ning dhuwure angkot berarti. Iya, iya di atas angkot nanti. Metongkrong itu. gitu. Iya, di tali, di tali. Enggak kademen. Hubus-hubus. Wuh, angine banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group Ya. punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa Putra Mahkota bahasane. Heeh. Dadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Iya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya. Tadi saya sekeluarga. sudah ketemu juga sama Mas Andre sama sudah? Mbak Sudah Devi ketemu? tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang. Sudah tapi belum foto. Oh, nanti, foto, nanti nanti. fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andre kan gantengnya kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku, ngono rumah saku dhewe Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa enggak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh, rumah saku wae. Saking gantengnya ya Lah, Pak. ngono lho. Lah, iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas Sopo. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga Apa? Dikaruniai momongan. semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi iki Semoga ya? apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya? Dikaruniai. Lek Dikarunai karunai apa to? Kucing kok yo nai kok ya. dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Iya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga Eh, semoga itu apa? apa? IPTP. Berbahagia Oh, sampai tak akhir hayat. Amin. Mbak Jen yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti otomatis sepisan dunggeo Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. ora. Tak otak pisan satu untuk semua iki apa kok ya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, Ya, ngono satu untuk lho. selamanya. Iki loh, saking grapiake Bapak Sanjaya. Heeh. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih Waduh, makan, luar ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul kono. Kuwi wong dodol ya, Nduk. Kuwi wong dodol. Itu Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya gara-gara Pak Sanjaya nanggap awak Padha dhewe. karo Pak Sanjaya iki dana rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piantune luar biasa. Luar Dan biasa. piantun Kediri ning Nggih. nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah,
konten number 1 niku. Lah iya. Anggere buka HP ngono wis sampe Metu. tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. Sederhana. Sederhana. Ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyuting dhewe. Ning nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wah lagi truknya Pak Sanjaya Muat. itu pirang-pirang Apa? alat berat. Alat berat. Oh. Sampeyan pengen numpak bego ya. Besok karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Egrek. Balapan kita kok aspalnya malah rakuan kok ya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya dibersihkan no. Penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh, gitu. Oh iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose arep ndek gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh iya. Dek kapan ke pas singkirne aku pas ning kene. Kulewu lho kok motorku kleru sisihne ya. Kuwi nak aku mulih mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk. Nembang, Buat Pak Pak. Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana Apa? pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndi, Nduk? Aku Kusumaning rati. Piye to? Piye? Warana aku warana. Piye? Mah, mesti ya, Mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusumaning rati. Warana aku, Ken. Mah, Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. lha sampean iki lho diwarnai gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe galek ngono kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kok ya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Oh ya. Batenku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang alus-alus dulu. Iya no, alus dhisik no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak. Kalau Tahu. Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman lagu. sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, Lah iya. lagu nyinden ki iso Nyinden. karena Niken itu terjunnya itu dari Dari dunia sinden. sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cah-cah kayak ngono. Ngono Ya. apik. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Nah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngeder menika lulusan isi Sura Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku, papa ki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wes. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngerepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Meneng nang uhiha. Oh. Kan nanang anu, nanang melek ta? Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pernah melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben Loh, iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Loh. Kuliah. SH Lulusan iki SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendhange ya sarjana hukum. Dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dek ben ngedep ketuk sik.
Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ngene penonton kok ndi-ndi Pak Sanjaya iki. Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini sarene lanang kokean rokok wis malah suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek nah ngerokok itu karo numpak motor. dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, aku udah ngeneki moto. Nah. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye. Kleru. Jadi merokok kudu berhenti, maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok, jangan merokok. Dalem? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho, iki tak bong iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati, ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah kadung aku ngomongin nang ngene dipoto bae Niken. Mong tak tunggu wangsu lane Mong tak tunggu wangsu lane dadi jampi. Aku maksudnya tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi iki maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya jamu kan penggantinya obat. Oh ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Piye? Seumpanya segonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis to ben sak karepku. Bocah ngeyel tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpanya sepanya, terus. Kok angeleran to dina iki ngomong. Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Dadi seupama Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe kok lek ngompol lho, kowe engko. Mas anggen guyu meni teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya, kowe kudu sering melu papa ben iso guyu. Stres. Loh. Wayangan ra wayangan pokok melu ngene ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya nih duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya kedua temanten, pomane Mbak Debi. Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning Lungo Adoh. Oh, kan kangen, itu kan sakit hatinya kan kangen.
Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Iya, wis pokoke hooh ngono lah. Pokoke kangen kok dadi jamu iki. Lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya anu. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. Golek HP ning golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh iki. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan Lah. kejem to Pak sampai tekan itu barang nyopo. Lah kembloh kan. Kayak hoya-hoya kuwi lho. Akhire Seneng. Lah mau kan nyekel mic lek ku nyawer terus piye? Lah, kula pegang nerian HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngaten. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San ki ajane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sakrit. Lah, tenan. Lah, kuwi lho. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya lho. Dikepure. Omahku urung dadi kok. Pak Dalang. Nggih. Iki lek golek sinden nyanti teko ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, Oh, nggih. mangke. Oh, Mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, Oh, sakniki. saniki. Heeh. Ah. Iki. Lah niki mboten dibacutne riyen. Sik bawan ini bentek dulu. Cara wong mangan ben dientekne karo niken. Iki HP-ne selak anu ya, selak Iya. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten bisa dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja ke jodoh pati lan pesti. Dong ora le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta Cinipta. kangku ngoso Lagune napa niku Pak San lek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten iki? Sampeyan delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ala iki bayare luwarang lho. kale Mbak Munggah, kale Le. Mbak Ah, ya dua-duanya eman-eman. sini Eman-eman bayare larang ya to. sinten Pak San Mbak iki Niken ini kan yo penyanyi kelas berat to. lho nggih mboten to Pak lek larang Pak Kelas berat. nggih lek Ya tak wae 1000 sampean gelem apa piye? Ayo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 ya mah to Pak Ya lek 1000 dalah, repes. berarti kan larang, kelas berat berarti. Lek 1000 ya mah nek 100 gelem. Lah dalah. 100 e garek dipingne Pak, dipingne Iya. pira lek 1000 ya mah no. Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki, Monggo, ngriki, monggo ngriki. Mas Andri. Tung tung ning Kalimantan, Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang. Nyawer iki. Saya kok gembul karo lapo balik iki ya, Le. Sabar sih. Sidene ngadeg kabeh engko disawer, Tang. Wah, iya. Yang. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya bagak ngeri. Oke no. Kene Mas Ngeri, Andri ngeri, kalian Mbak ngeri. Devi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih.
ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E, endi Mbak E? Mas garwane nih, oh sing gandeng ibu, sing gandeng ibu. Wah. Iki. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa. Miwoho dauping kang putra. Amin, amin. Pak Sanjaya menika anu nduk niken. Nggih. Menika piyantune Prasojo nek nonton ning viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa mengikuti. judulnya? Sampean pitiku tahu lewat ya sampean gak beredar sampean. Ngeri. Ngeri. Pak Sanjaya pare mesti liwat nih. Angger ngeri. Berarti sampean gak tahu dolanan TikTok lah, sampean gak roh. Niken to? Ngerti ini duit tok. TikTok ora roh, Facebook ora roh. Wah lah niki artis kok Pak. Artis ki ora perlu TikTok kan wis Lah, di dalah. TikTok dhewe. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Jan pokoknya. Ki barekne larang ya ndelmu lah sirine. Cara gak endel murah sirine. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, Nggih. kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar petuk Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to. Ah, kula ya ngeri sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok ming Rudi Gareng. Lah iki lho. Mongko kula ming dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Lek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi ya sini. Kok winter nekane politik deh, ya ta. Lah iya to. Bah, ngeden-ngedeni malahan. Pak. Lah adalah lak tenan. Kowe karo aku kudu selfie no kok ya. Nyapa to kok tekan Silvi bareng. Anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah. Ring. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, Nggih. enek jok lutuk, jok litik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah nih kan. Wah, nggih to Mak sing Kok dipilih. gelane Pokoknya jane. Pak. Oh, alah yo kok. Nih kan kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah kuwi suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Murah, Blitar ya murah. enek nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok nggere. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Iki Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Wah, enek 20 rit punjul. Luweh ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan pasirnya regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Iki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho Bos Muda nang Danang. Nah, Mas Andre nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to orang go Kok HP iko? kok buku tiket Video kok. nyang apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapaknya tak tukang sawer ya. Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa Pak? Pak San. Lagune ya Napa gethuk? Aja to Pak. sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Aja Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah dalah, lek tenan. Pak Sanjaya iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjaya iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngaten nggih. Nggih Mangkane nonton malih, tamune ya Pak. tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terop sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho. Ha nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan jaman aku ewuh kae Puji tamune ya Tuhan. ngene iki.
rencana sing dirawuhke Pak San ki wong 3.000. Jadi undangannya Pak Sanjaya cuma 4.000. 4.000. Tapi yang datang 5.600. Oke, puji Tuhan. Hampir 6.000. Edan. Ngeri. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari ya Pak kan? Presiden ada, saka anu wah, terima Dari kasih. elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang Nggih. Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyupir tahun 90. Ini Zaman demi, berjuang biyen. demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin mriko. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Ngene iki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyupir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sih kok ini DE Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Sapine regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne wong Ngeri. Sing beri DE, soalnya DE wis tau jar, Oh, anggere ngaten. lak rabi, aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah kuwi lah. Dadi karek tuku wedhuse tok pira ni 20 pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Nggih. Berkah selalu buat panjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Iya. Pak Sanjaya itu bener kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah Pak pernah jabatan Presiden, tangan semua. nggih. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas Bersyukur. kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari bukan undangan maaf, Nggih. ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran, ya toh? Nggih. Karangan bunga ya Nggih. dari Mas Kaisang. Mas Kaisang dan segala petinggi, segala penjuru, Nggih. elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan Wujud bunga. kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, Pak Sanjaya, itu kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaisang, Nggih. Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Nggih. Sanjaya. Itu asli gak? Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Oh. Kemarin juga datang. Nggih. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada Napa? pelanggaran. Oh ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjay suatu kecek, ya. Lho, nggih, Jadi lho. karangan bunga itu nyon sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampai nggak karangan bunga Pak Kapolsek. Pak Kapolsek nggak berkenan, sama tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh ngoten. Nggih. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negor saya itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, asal itu semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Nggih. Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, ya toh? Nggih. Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego, bakul luruk. Tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang Luar biasa. jelas ya toh, yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya Dri, apa namanya Dri? Online. Digital. Itu Digital. jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya Tepuk kemarin tangan, tepuk tangan. sempat adem panas lur, sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku khawatir lek segoku kurang. Oh iya. Ndredeg aku. Jadi aku nyalami wong wis gak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Jadi cara nyalami wong wis wong siliwang sapa gak roh, tak lirik terus gone entek ora entek ora. Wedi lek Lah wong habis. gak enek pedote lho. Nggih, alhamdulillah, Pak. Tenan. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi iku Mas sepurane gak iso nemoni. Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane ki ndelok Gus Idam apa buah to ngono. Gus Idam ya ora enek, tapi kok sing buah iki gak enek pedote kaya ndelok Gus Idam. Lah niki. Alhamdulillah.
Ini Nah, itu seseramungan, sangat Pak. luar biasa. Nggih. Luar biasa ngeri. Jadi ngeri. yang perlu kita garis bawahi, mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Jaja karangan bunga itu bikin sendiri misalnya. Iso ayo tuku karangan bunga orang ngetekne pasir sarit. Tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek. Dadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama Pak Lurah Sambirjo. Umpamane. Misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng. Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak gawe karangan bunga. Nggih. Kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Zaman Jadi pun ngeten kok. Nggih. bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andre nyanyi, tapi harapan saya Andre, saya pesan sama Andre, Nggih. dalam arti Andre ini dibilang perintis-perintis pewaris-pewaris. Oh ngaten. Karena anak satu-satunya anak sematawayang. Semata wayang. Iya. Jadi pesan saya sama Andre, teruskan perjalanan Bapak Andre. Karena Bapak itu dari kecil Bapak sekolah SD. Mungkin wong Swaloh ngerti kabeh lek pas aja sekolah SD. Mungkin lah asli wong Swaloh ya ngerti Pak saya dhisik bakulan jajan. Disugi neng ember. Oh. Diubengne ngoten niku, Pak. Dubengne. Nggih. Lah kene mboten. Nggih. Lho nggih napa mboten? Pak Sanjaya iki ora selamat Mbak nih kan. Bakulan jajan disugi ning ember. Sekolahku SD. Masya Allah. SD lho wonge bapakku dhisik supir bis, tunggal aku 6. Nggih. Bapakku cantol wedokan maneh. Dadi gak durusi anake 6 iki. Dadi bar lulus sekolah ki langsung nyugi jajan ning ember turut ning tangga-tangga kuwi. Lho iki gak selamat iki lho. Lek iki wong Jobo Swaloh mesti gak percaya, tapi lek asli wong Swaloh mesti percaya. Nyipati. Oh iya iki renang. Rene diluk ya rene. Iki kanca kecilike rene diluk munggah. Iki omahe anu iki berpetung iki. Berpetung. Aku roh ya. Adan-adan. Iki nang gerejane dhisik bareng ning gereja iki ladan-adan. Jenengmu sapa jenengmu nang ngono lenggo. Anang. Wo Mas Anang adan-adan to? Jadi ini demi Tuhan lho ya, mungkin ini ada rekan-rekan yang di luar Swaloh. Ini pastinya nggak percaya kalau Pak Jaya mantan bakulan jajan. Zaman semono jajane 20 repis. Terus mundak dadi selawe. Getuk. Yo getuk yo enek jemblem enek mendut. Kuwi sekarang seperti ini bagi saya sudah sangat luar biasa karena kebaikan Tuhan. Mungkin sak Kabupaten Kediri lho ya. Gak enek sing perjalanan kayak Pak Sanjaya terus saiki dubah kayak ngene iki mungkin gak enek. Alhamdulillah. Nggih. Mungkin Perjuangan, Pak. mungkin kalau perjalanannya seperti Pak Sanjaya, tapi saiki panggah kere mungkin jauh oke. Tapi Nggih. lek perjuangannya seperti Pak Jaya saiki terus mengalami liku-liku yang tidak apa ya Bu? Liku-liku yang artinya tidak mudah, ya ta? Nggih. Perjuangan, Pak niku. Mari ngono ngernet truk. Lha piye lulus SD? Mbak gak apa-apa sing nanggap aku, tak suwi-suwi gak apa-apa. Iki wong Swaloh ben roh kabeh. Siap, Ini siap. sebuah motivasi. Nggih. Generasi anak muda sekarang. Monggo los mawon, Pak. Jadi banyak ya warga Swaloh ini sering juga ngomong karo aku. Pak San anakku loh mau sekolah goro-goro sampean. Lah nyapa? Kaget aku. Nggih. Lah kok iso ngono to, Mbak? Piye? Anakku ora gelem sekolah gara-gara awakmu. Bojone ku lho, bojone Pak T pelekete Swaloh Kulon. Sapa jenenge kuwi, Mbak? Mbak sapa Bu yo? Mbak Tris. Lah nyapa? Kowe nyapa ora gelem sekolah? Sekolah ora dadi apa? Lho Pak Sanjaya lho ora sekolah treke akeh. Itu ndak boleh lho. Nggih. Ini nasib itu enggak sama. Pak Sanjaya enggak sekolah treke akeh. Wis jereke sapa? Ya wong tuwek-tuwek do omong. Dadi ngeri, enggak boleh ya. Jadi bagi anak-anak generasi muda sekarang kata-kata yang baik monggo ya dijalankan, kalau enggak jangan. Nggih. Kali ini sebuah apa ya? Sebuah motivasi juga Pak Sanjaya ngomong ini Edukasi, Pak. Nggih. bukan edukasi lagi, motivasi yang sangat Motivasi. dalam. Motivasi nggih. Lho gumun lho kanca-kanca kuwi ngene lho ya ceritane. Pak Gareng ngomong ini bener. Nggih. Mungkin Pak Gareng sering delok TikTokku.
Nggih. Jadi Pak Sanjaya mari berjabat tangan karo presiden, karo Pak Kapolda, mungkin karo Pak Kapolres. Mari ngono, Pak Sanjaya kuwi ketemu supir-supir ning ngene bungun asih foto-foto selfie-selfie. Akhirnya Kanca nggih. Pak Presiden munggah TikTok, supir-supir Harapan Jaya munggah TikTok. Akhirnya apa? Ngeri judulnya. Lah itulah arti sebuah ngeri. Jadi kalau menurut saya ngerinya gini, mosok mari ketemu presiden, jabatan tangan tak unggah nih TikTok tak gini Facebook. Mari ngono ketemu supir-supir ning ngene terminal Bukrasi tak parani tak sewawer kabeh. Bener gak, Bu? Tak unggah nih TikTok maneh. Nggih. Di Pak Sanjaya jane sapa gitu loh. Mari ketemu presiden, mari ngono kok ketemu karo supir-supir dunggah nih TikTok. Jadi pesan saya sama Andre dan nggak bisa lama-lama karena Mbak Niken bayar larang dari bapak ngomong terus engko rugi aku. Pesan saya pada anakku putra mahkota atau putra semata wayang, jadi ikuti jejak bapak, kamu harus tetap rendah hati, jangan tambah tinggi hati. Kalau kamu rendah hati, kamu tentunya akan banyak teman. Kalau kamu tinggi hati, sombong atau gimana, nanti gak punya teman. Nggih. Itu mungkin yang dapat kami sampaikan. Semoga ini bisa menjadi motivasi rekan-rekan semua atau anak generasi anak muda sekarang. Nggih. Nggih, leres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Pak Sanjaya. Perjuangan yang Luar sangat biasa. membuahkan hasil yang luar biasa Nduk Nggih, Niken. nggih luar biasa. Yang Ini dulunya juga penak tak sawer. Kayak kon ngadeg kabeh. Oh sindene. Nah. Oh, nggih, nggih, alhamdulillah. Nduk ngadeg kok kabeh Nduk. Rodok rene, Tri. Langsung mawon niki Nggak napa apa-apa, Mbak, sentuh Mas juga. Andre sama Mbak Debbie nyuwun lagu Sinarengan. Sinarengan. Oke. Oke. Mas Andre kersane Nah. nyanyi nadane cowok. Video matikan dulu terus dinyalakan lagi. Start dari awal. Nah, lagune Sinarengan Pak Sanjaya. Nggih. Menika pundutanipun Kang Putra Mas Andri. Coba digawek nih, Gus. Jogete sing paling penak jare saweran luwih akeh. Iya. Yo iki Bro, melok nilai sing penak sing ndi engko disawer sing ketoke plonga-plongo gak enek saweran. Aku tak melu biji ben sawer aku akeh. Biji, kalau api tak wene aku tak saing. Nggak diaturke tembange Sinarengan bersama Sanjaya. Aku tak nonton Mbak Sendur ya. Oke. Aku hormatono. Sinarengan. Kowe cah cilik dilarang ning isor. Nggih. Kowe tak uncali mbok ideki cah cilik engko. Mesake. Sing cilik rada nyisih sik. Nah, iki sak lagu tok tak ramekne, sak lagu tok. Ki Bu Sanjaya nyawer dhewe, Pak Sanjaya Nggih. nyawer dhewe. Bar niki lagune napa Pak San? Nggih, Lagune napa bar niki? Andre. Mas Andri. Oh. Mas Andri lagune. Lagune sampeyan iki joget ora kenek makane aku mau nyawer plonga-plongo tok. Lagune sing rada anu. Lek lagune Andre aku iso joget. Napa Lagune Mbak Niken lagune wong sepuh-sepuh kuwi ya. Kuwi niki anu. Wong sing nyuwun niki wau Mas Andre Yo bener Sinarengan sayang, kuwi. tapi maksudku kok yo pas lagune wong tuwek we. Enggak, Lah memang. lagune penak Mas Sanjaya ku ngeri lho. Ngeri ngene. Ngeri. Lah batin niki kan tak salah kok nyelot tuwek. Aku lagu sepuh iki. Apa to, Pak? Lagu sepuh. Lagu sepuh. Sik, kursine kuwi pindahan tulung. Nah. Sak lagu tok ngubar balekno neh, Teng. Nah nggih. Iku lho, Nggih arep bagi-bagi bahaya, we. rezeki, bagi-bagi rezeki. Kuwi deg-degan lho. Manut Andre, sak lagu tok Andre. Gas le. Napa Nah, lagune? iki Mas Andri. iki napa 3000, Bu Sanjaya 3000. Entekne, Bu, 6000 ya. Anu ae, Pak. Lagune lah Mas Andre ki. Sampeyan urusono iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Nyuwun dumes to, lah dumes iki kan Kekalemen. rada kekalemen. Heeh, apa, Nduk? Lha apa? Ampe pe apa? Mampasona. Pek piye to? Apa? Lagune ngoten lho, Pak. Ya mene tak jar-jarne malah ngeder-ngedeni to. Lah, Maksudnya Lagu apik-apik. pek-pekan ngene. Niku apik-apik Pak pe maksudnya. apa? Pian sungguh Ki, ndelok tatu nggih, Dre? mampasona. Masuk gak iso gak sampean tatu iki. Oh tatu. Ya wis lagune Tatu. wong tuwek lho, Pak. Dijajal lek lek Tatu kena iki. joget ya diterusne sawer, tapi lek gak kena joget berarti mandek nah. Golek liyane ngono lho. Tatu Nduk. Jenengane, ya. Tatu, roh lah tatu niki. Sak lagu tok 6 juta lho iki. Lho, mengke mboten saged jogeti malah ndak sida nyawer neh. Lho,
Sing jelas sing Pak Jaja kira iso joget. Nah nyuwun tatu. Tatu piye Mas? Tatu atu tayang ibu kuwi lho. Mas sepurane ya gak usah idek-idekan. Nggih. Engko Keplak-keplak. enek wong sepuh njupuk dhuwit mbok idek aja. Aku kok nambakne. Oke, Kuwi nek gareng ning kono bahaya kuwi. Kuwi jenenge gareng kuwi. Ya rada ngedelne kuwi. Wah, lu kembar Hati-hati aku. we, bahaya lho. Sampeyan aja nyedhek kuwi lho, bahaya lho. Kembar aku. Kuwi gareng kuwi ya. Mas Agus. Sapira? Sepira Gus? Jeng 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 jeng. Iki 6 juta ya hormatano sak lagu tok. Nyan. Alhamdulillah. Bar ngono medun, marine sampean kok. Oke. Ya, Dok. Iki Cowok. tak omongi lho ya, Nggih, duwite Pak. iki dilebokne pentil. Pentile sampean. Sing lebokne Busa Jaya kok. Astagfirullahaladzim, Pak. Sing lebokne Busa Jaya kok. Ya aja pentil ngono to, Pak. Iki. Ya Allah, susu. Ya terserah. Kan ya Penjaga sopan aku. telepon. Lebokke ATM. Bu, dipraktekne Bu jajal Bu. Eh, Padha wedok kan ora apa-apa, lek pas aja sing lebokne gak oleh. Ya Allah, Dipraktekne tok, Bu. Kayak ledek kayak aku. Ya Allah, Pak. Eh, Bu keriput. Bu malep ngene lho, Bu. Dingene tok iki. aku pengen jimo. Ora kena prakteknya ya kena langsung disaut ngene, Bro. Keri. Saut langsung. Yo, tatu. Padahal percobaan dikai Bu Sajene langsung didelep-delep ngene. Oke, ayo ndang digas. Ya, Gus. Ini perjanjian ya, lebokne pentil, tangannya meneng kabeh. Aja to, Pak. Yo, ngapa ngelebokne Bu Sajaya kok? Aja, Pak. Padha wedoke. Lah engko lak wayahe sampean, yo tak lebokne pentilmu. Waduh, Sampeyan meneng ae. nek kula los lanang. Oke. Wes go ngalih wong yo. Kancane dhewe Weh. kabeh. Kancane dhewe kabeh. Kok yo gejo-gejoan. Lah koncone juga dhuwit ngene lho, Lur. Digejoh ngene. Ya lara ta, ya njotos akhir. Del. Nggih, Gak wis. pareng. Koncone dhewe kabeh, ngaten. Gak pareng wis. Dimulai neh. Wong sing Duwite rong entek. wong sing neng. Kita dientekne Bu, dhuwit 6.000 perjanjian entek. Aja mbok entekne Pak Gareng ku piye engko? Iya ta? Kula turane mawon, Pak. Malah Wis aman. Oke, tetep kondusif nggih. Ya, kondusif, Kanca-kanca. kondusif. Terima kasih. Ya, Iki asline ini gak sengaja, Lur. Nggih. Oh gak kok enek rencana njotos iki gak. Mboten kancane dhewe. Kancane juga dhuwit digejoh ngene cara sampean dhewe pada nesu to. Nggih. Wong dhuwit dicekel tangan digejoh ngene. Ya maneman dhuwit 100 sik. Ya karo ente digejoh karepe wis digarne. Tapi malah dijotos dhuwit 100 mau ngono lho. Yo, wong neng Ayo. pisan. Cinta damai. Ya. Ya. Diangkat kok. Pokoknya aja ngene lho Lur, aku ki lek mbok ngenekne mo. Dhuwit tak uncali ya wis bejo-bejan ngono lho. Kowe perjanjian dhuwit 6.000 dientekne ya wis to. Nggih. Gak usah royokan. Ki lebu saja diloken. Ora go sak wong iku dikira disaki ngene dhuwite. Mboten. Monggo. Andre, Wong neng Ngendi ae? sandingku kok kono ya. Niki malih. Lah apa lagune prayo iki sing dintekne? Tetep tatu. Sing rada rancak. Napa? Anu. Pak Rudi, Nggih. dhuwit 6 juta e jarine bojoku njaluk 3. Berarti kurang 2. Kurang 2 lagu. Napa, Jadi Pak? sak lagu njaluk Bu Sanjaya iki 2 juta lah ngono to. Alhamdulillah. Sak lagu 2 juta. Lek 2 lagu kas berarti 4 juta. Lah nek 3 lagu berarti 6 iki tak ora tak saweri sampean iki nggih. Sindene karo kae iki wis iki entek ini sampean tok iki Bu Sanjaya iki tenang e. Aku bengi iki ora oleh sawer, aku wis kecut aku. Lah Bu Oke, Sanjaya Pak. nek rong tak jawel rong wani maju no. Lagune Mergo napa, apa? Bu? Enek kode. Lagune napa? Permintaan. Ini kan Benti Iwangi Putri ya lagune, Benti Iwangi. Aku les pesen to Bundamu. karo sampean mau. Wong loro. Aja royokan. Ben penak. Napa sing rada Pak rancak? polisi ini wakeh aja tukaran. Pak polisi ini nek 7 lho gak main-main iki. Napa, Dek? Gak, sik engko sing garing. Lah, innallaha ma sabirin lagune sabar. Wis, Ndre, ngene Ndre, kan telung karek 2 lagu to iki. Nggih. Sampean sak lagu, bapak sak lagu wis. Tapi lek bapak nyanyi, sampean joget karo DB. Lek sampean sing nyanyi, bapak ribut sing joget. Oke? Ya. Tes. Ngono.
Nah, tos. soalnya iki pertama dan terakhir. Pernikahan. Pak Sanjaya nguduh mantu pertama dan terakhir ya ta. Nggih. Lah nek engko lek nguduh mantu ping 3 apa ya mbok seneni aku mestian wong. Ngono lho. Pisan tok wis. Oke. Yo, sabar. Bu ngono kuwi deloken, Bu. Lek sik. Bojoku tak omongane. Bojoku tak warane pinter. Nggih. Sing jogete iki heboh, kuwi loro. Nek jogete rada plonga-plonga sitok ae. Nah. Sawangen wedi ngenak-enak tok kae loro telu kesenengen no. Didelok sik Bu, ngono lho. Diamati lah. Nek heboh ya loro telu gak apa-apa. Ngono lho. Sik iki tak kenekne gununge. Nah, aku tak ndelok. Iki mesti jelas kan ngene lho ya. Iki duwite Pak Sanjaya 4 juta, Bu Sanjaya 2 juta. 6.000. Dadi iki jatah entek. Wis. Nggih. Sawangen kok aku ngesaki Senen ono ngono lho. Nggih. Monggo. Nggih, Pak. Yo. Andreas. Ada Niken Sarinding. Ada Cakra Budaya. Wis mau aku ngowae kono mau aku. Nggih di Kok kowe nyawang aku gak kok? Tak Nah, cemplung ning kali ngono dadahi kabeh lho kok malah. niku tembang Kali mburi omahe banter ya le. Wong dikak apik-apik mesti lek njoto si kancane. Soale mambu san cangkeme. Iki wong sepuh-sepuh gak nek sing mambu. Wis aman nek kene kono gak aman ngono. Nah, waduh, sing sih kono malah akeh nggo. Mriki ki aman, mriki Pak. Kok lanjut. Lagune napa? Lagune sekali Wes. lagi. Iki duwite dientekne sak lagu tok ya. Nah, sekali lagi lagune apa? Kene Bu duwite Bu dientekne Bu. Kene tak wis sampean menenge. Nah. Cinta Noda Hitam. Oh, Cinta Noda Hitam. Ya. Sing nembang Pak San piyambak nggih? Ya. Alhamdulillah. Nah. Cinta Noda Hitam. Buat warga masyarakat Tuguripun Wis mapan mari wonten ngene ing sampean Suwarno. dorong. Wis iki terakhir. Nggih, Pak. Aku ngowahi kono wis gak wani. Ngene wis tangane. Ora namani dhuwit tapi ngene tangane. Ayo. Nggih. Yo. Cinta Noda Hitam. Ya. Oke. Iso apa ora? Ndang lek iso. Sik Pak Rudi tak sawere sik timbang selak lali. Kenapa, Pak? Waduh, lha kula ya Jadi demen. sawer, Pak. Nggih, niken mek tungtungne aku tok disaki neh kok niken niku kurang ajar. Terima kasih. Dalang niku pikirane abot. Nggawa gamelan, nggawa wayang, nggawa kelir barang. Heeh, nggawa bis, nggawa Wong elep. sing gawa elep sopir, sing gawa wayang peniti kok ya. Nggih, lagune napa? Cinta Noda Hitam. Oke Pak Gareng tak wae 5 nya. Terima kasih, Pak. Alhamdulillah. Yo Mbak Niken gak usah meri ndang nyanyi. Iki blangkonku langsung tak cepot lho. Kena duit. Oh iya wayahku e. Iki lho, iki sementing joroyan tak wehne sampean kabeh iki. Nggih. Iki sik 2000-an ya. Ayo. Weh, Gak sing kono kok gak tak sebarne tak lungne wis. Marine tak lungne iki. Gak aku nyebar bahaya kono. Tak lungne ngene lho diweki. Ya wis. Ya, Cinta Noda Hitam, Pak Sanjaya. Sik, ya lho aku ane sik. Ngelak iki. Sembarang ngene wis. Ora apa-apa. Niken. Aku kok Wong sampean ya ora mripatku gubeng lho ora sisihnya apa-apa ora ngopo utuh. kok. Ajake rapati ketok iki. Endi? Kok golek sing utuh barang ya? Oke, Cinta. Yo Niken mulai adele metu lho Niken. Lho puene anak. 200 rap tok Oh, Saiki tasik. rap. Oh, siap, siap. Iki rong tak ya mundek iki. Wah, pelanggaran iki Rudi Gareng iki. Lho, mboten lho, ngok kene manut brosure tembang kok. Ya tapi yo duwite rong entek lho sayang. Nah. Yo entekno sik. Go, jangan angkat rap. Interlude. Ora Temu iso Mbak gak Ing. sah iki. Bandem neh. Wah, kula Kurang bandem iki. banter. Weh, ora patek teko lho aku marak niki. Siji loro telu. Telu. Lah. Lah. Pak Rudi ceritane kakean makane duwite dibandem-bandemne ya. Lah niku paringane panjenengan kok ya jatahe kanca-kanca. Niku lagune Cinta Noda Hitam sampun dipun aturaken Pak Sanjaya. Niki badhe piyantune badhe mandhap Pak Sanjaya. Nggih, Niki kula badhe pamit kali kanca-kanca dulur. rekan-rekan semua atau Nggih. dulur semuanya. Nggih.
terima kasih kehadirannya dan Sanjaya tetap motivasi, diberkati untuk memberkati. Amin, amin. Bu Sanjaya mungkin ada kata-kata monggo sedikit Bu Sanjaya. Masuk Pak Sanjaya sampai kebloh lho wong-wong pengen suaramu lho Bu. Ndak lah. Oh duitnya ya wis entek ya wis karek medune ngono lho. Nang. Bu. Ini kanca-kanca sinden pinarak dhisik. Nah, lungguh sik. Terima kasih buat semuanya. Selamat malam. Masih semangat apa wis ngantuk iki? Semangat kok ya. Marahin Mbak Niken gak nyanyi-nyanyi. Lho bar niki nyanyi kok ya. Pak Sana sing nyanyi lho waleh dadine wong-wong paling. Mboten, mboten. Nggih, saya ucapkan terima kasih buat semuanya dan saya minta doanya agar kami sekeluarga tetap diberi kesehatan. Amin. Senantiasa bisa membahagiakan masyarakat sekitar, teristimewa, diberkati untuk memberkati sesama. Mas Andre? Itu mungkin rekan-rekan semuanya atau dulur semuanya yang dapat kami sampaikan atau keluarga besar sampaikan. Dan semoga kita semuanya selalu diberi kesehatan, kita semua selalu diberi kemudahan dalam setiap rezeki kita. Dan kami juga terima kasih buat Bapak Rudi Gareng dan Mbak Niken Salindri. Kami terima kasih, tidak mengurangi rasa hormat. Siap. Kami tetap cinta damai. Siap, siap, siap. Dan ini bukan Pak Sanjaya sombong nyebar duit enggak, ini hanya untuk meriahkan saja ya. Siap, siap. Mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Itu sudah karakter Pak Sanjaya. Bagi-bagi rezeki. Soalnya dige meriah niki mung ya kuwi mau disebar duite. Nggih. Akhirnya tongkok-tongkokan apik. Muga-muga lumintu. Ngaten nggih, berkah. yang Ngeri. dapat kami sampaikan Pak Rudi. Nggih. Begitu juga Pak Rudi, salam hormat juga buat keluarga besar Pak Rudi yang Siap. ada di Blitar. Siap. Semoga terima kasih. melalui di Pagelaran Mabes Sanjaya ini, Nggih. panjenengan sedaya nanti akan viral. Amin, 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 amin. Dan kami akhiri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Sanjaya. Salam damai sejahtera buat kita. Monggo Mbak Niken. Ya nduk, jumeneng sik nduk. Mereka lagune mbajutke pundutane sore mau ana Kusuma Wijaya. Wicitra. Kusuma Wijaya. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Pak Sanjaya atau Sanjaya Group. Tepuk tangan. Ya. Melalui beliau awake dhewe sosowan nguri-uri kabudayan, nanjake budaya kang adiluhung. Yo, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Niken Salindri. Terima kasih pinarak remin nduk Niken. Anakku Limbu, piye Yung? Iki mau kapernyata wujude kebersamaan saka keluarga besar Sanjaya Group, lugunipun ingkang minulya Pak Sanjaya dan keluarga. Muga ndadekke berkah buat awake dhewe kabeh sing mbok pareng rawuh lan panjenenganipun muga tansah mangke sukses, mantene tansah atut runtut, reruntungan nganti tekane kaken-kaken dalah ninen-ninen. Allahumma amin. Coba engko perkara tetembangan gojekan digoleki wektu nggon wanci gara-gara engko se ana lawa, ana gembul, dadi rasa kuwatir gara-gara tak goleki wektu sing dawa. Oh ngono. Coba kaya ngapa sowan ngarsane iki Sang Begawan Yudawala tak dadi ukane, Nduk. Tak dereki, Yung.